A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Langgar At-Taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih sakmangke nerusaken Kitabul Aqdiyah, kitab bahas tentang qadi, hukum dan sekitarnya. Sakmangke syarat-syarate qadi yang berikutnya yang ada 15 niku: Islam, baligh, berakal, merdeka, adil, laki-laki. Sekarang wa ma'rifatu ahkamil kitabi was sunnati, lan ngaweruhi pira-pira hukume kitab Al-Qur'an lan sunnah terkait dengan nasakh mansukh, dalil am, dalil khos. Dalil am yang teksnya am tapi yang dikehendaki khos, atau sebaliknya teksnya itu khos khusus tapi yang dikehendaki justru umum. Dalil mutlak, dalil muqayyad, muhkam, mutasyabih, muhmal, mufassal dan lain-lain. Seperti di dalam ilmu usul fikih ngoten niku nggih kudu paham wong mutusno niku mboten berdasarkan karepe pemikirane, tetapi memutuskan itu sesuai dengan syariat yang benar. Bener salah mungguhe Gusti Allah, mboten mungguhe awake dhewe. Lah cekelane nggih Quran kali sunnah niku nggih kudu paham niku, mboten terjemah dadi hakim. Terus ngerti ijma'e umat-umat terdahulu, ulama-ulama terdahulu sudah ijma' apa saja. Nah, dia jangan bikin keputusan yang melawan ijma'. Ijma'us sahabah. Sahabat wis sepakat gawe keputusan sing gak padha karo sahabat. Ngene iku nulayani, bertentangan sekali. Nggih kados wingi sing dicontohno tarawih 20 niku napa mazhab 4 itu sepakat karena sahabat saja sudah sepakat. Generasi yang lebih awal sudah sepakat, zaman Sayyidina Umar kabeh tarawih dadi siji 20 rakaat, sehingga ndak ada mazhab 4 yang selain 20 niku mboten enten. Sebab kalau terjadi selain yang diijmakkan para sahabat niku sama saja bermakna sahabat sakmono kae niku ijma' dalam kesalahan, ijma' dalam kekeliruan, kan mboten mungkin. Terus dheweke ngaku bener niru Kanjeng Nabi. Lah sahabat sakmono kae kabeh niku mosok gak niru Kanjeng Nabi. Sudah dikerjakan dong nggih. Beda nek ndak ada yang mengerjakan. Sahabat ndak ada yang mengerjakan, bukan berarti dilarang. Tapi nek kabeh sepakat memilih satu pilihan niku dikerjakan, berarti niku dalil niku ngonten. Kalau yang tidak dikerjakan niku gak iso dadi keputusan oleh utawa gak oleh. Tapi nek wis dikerjakan sepakat, berarti kita jangan memilih yang selain itu. Nah, wong-wong niki kadang diwalik. Sing gak dikerjakno dianggap ijma'. Dulu sahabat ndak ada yang tahlilan. Loh, memangnya kalau sahabat ndak tahlilan lalu kita tahlilan keliru? Nggih mboten. Sing keliru niku nek diwalik, sahabat tarawih 20, awak dhewe liyane 20, lah niku keliru. Karena mereka sudah sepakat melakukan itu lalu kita berbeda, niku berarti padha karo nyalahno sahabat. Tapi nek sahabat tidak melakukan terus kita melakukan, bukan berarti kita menyalahkan sahabat, mboten. Tidak melakukan itu faktornya banyak.
bukan ijma niku, tidak mengerjakan itu bukan ijma. Lah niki wong rancu pemikirannya karena ndak belajar usul fikih. Sehingga bikin pakem-pakem, bikin standar-standar hukum semaunya sendiri. Niki zaman akhir wong gak gelem ngaji, ngucapno kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, tetapi prakteknya kembali kepada hawa nafsunya, kecondongan hati, akal pikirannya. Wong gak paham Quran, nah niku koyok ngoten. Jadi menjadi qadhi harus mengetahui apa yang sudah ditetapkan umat-umat terdahulu, termasuk apa yang diperselisihkan oleh mereka. Sehingga nek memutuskan niku kok iso ngerti, oh iki melok pendapat iki, ya gak iso disalahno. Tapi nek nduk kene tetep tak hukum dengan kebijaksanaan tertentu, bukan salah secara mutlak, salah karena dia melanggar aturan di sini, meskipun menurut keyakinan pandangan mazhabnya itu benar. Wonten dadi enten kebijaksanaan nih, ono toleransi nih sian, walaupun tetap salah. Soalnya nek gak disalahno kok wong wis kadung dadi undang-undang aturan di wilayah yang dia pimpin, nggih kudu tetap dihukum. Pelanggaran tetap harus ada sanksi. Tapi ada kebijaksanaan karena dia punya pegangan yang itu juga dibenarkan secara syariat dalam mazhab yang lain. Nonton qadhi niku. Terus waturukil ijtihadi lan carane, jalane, metodene ijtihad. Berat nggih. Mulane rumiyin Imam Abu Hanifah sampai di penjara gak gelem didadekno qadhi. Padahal ahline niku, ulama mazhab mujtahid mutlak tapi ndak mau karena beban tanggung jawab yang berat. Nggih. Salah ngukumi wong niku wis repot. Wa tarafin lan sak pengertian min lisanil arabi saking lesane wong Arab juga harus punya pengertian, punya pemahaman terhadap bahasa Arab. Niki polahe ten mriko niki qadhine zaman rumiyin di wilayah kekuasaan Jazirah Arab sana, sing aran kitab niki ya wong Arab, bahasa ngeten mriku. Nek cara nduk Indonesia nggih kudu ngerti bahasa-bahasa niku, atau kalau tidak nek nduk Indonesia niku biasane ditekakno saksi ahli bahasa. Ngoten niku karena mempengaruhi. Bahasa niku penting. Ini bahasa sudah masuk kategori menghina atau tidak. Nggih. Niku kan bahasa niku mulane ten nggone syarat menjadi qadhi juga penting niku. Karena menurut kebiasaan tertentu niku tidak menghina, tapi menurut kebiasaan masyarakat yang lain niku menghina. Lah ahli bahasa ini yang menjadi patokan. Nggih, ngono iku termasuk menghina napa mboten. Nggih. Nah, Indonesia tambah lebih rumit lagi, bahasanya macam-macam. Sukune macam-macam. Sehingga kebiasaannya juga macam-macam. Niku nek kepingin ngukumi secara adil niku komponen-komponen untuk menuju keadilan niku juga penting. Adil tapi ndak punya bekal untuk memilih mana yang benar, mana yang salah. Ya pilihannya mesti keliru. Wong gak ngerti carane milih. Kepingine adil tapi mboten ngerti carane milih pendapat sing adil karena ndak punya bekal ilmu. Nggih mesti keliru. Walaupun niatnya wis bener, atine apik, gak memihak, tapi karena tidak punya bekal kasarane ngonten akeh gak ngerti, bodoh lah. Tapi kan gak mungkin masuk qadhi diwara bodoh. Banyak tidak tahu, nggih akan memberi keputusan yang pasti salah. Wong mboten ngerti kok mutusno. Pun wa ayyakuna niki termasuk syarat berikutnya. Lan yen to ana sapa qadhi iku samian bisa ngerungu. Kupinge niki normal. Lah nek qadhi kupinge rada bolot ngoten nggih. Bagaimana bisa menyelesaikan satu keputusan yang benar? Tidak bisa mendengar dari pihak penggugat, pihak tergugat.
pembelaan masing-masing rodok gak krungu, nggih iso salah tangkap nggih. Sing disebut nonopo sing difahami bisa berbeda lagi. Nah niku nggih cara sak mangke nggih menjalani tes kesehatan ngoten niku. Basiron tur bisa ningali, punya pandangan penglihatan yang jelas nggih. Cara dihadirkan barang bukti niku qadhi niki iso ngamati iki bener ta iki ciri-cirine barange niku. Katiban tur iso nulis, bisa baca tulis lah, nek qadhine buta huruf lah ya napa. Nggih. Dihadirkan bukti surat-surat, wah iki gak ngerti aku gak iso maca. Dikei syarat-syarat ngenten iki walaupun sakjane ya kudune maklum, tapi karo para ulama tetep disebutno niku karena khawatir sebab faktor nepotisme, hubungan kekerabatan, lalu orang niku khalifah utawa raja niku saenake dhewe nunjuk orang menjadi wis sampeyan dadi hakim nduk kene. Dan itu dari dulu sampai sekarang terjadi. Pejabat-pejabat tertentu didorong untuk menempati pos-pos tertentu karena dia ada misi. Engko nek aku duwe urusan cek lancar wong aku masang bolo-boloku dhewe. Nah niku akhirnya nggih kacau. Sing lancar nggih pihak-pihak tertentu yang bermain niku. Sementara masyarakat luas nggih malah tidak mendapatkan akses keadilan secara proporsional. Mutayakkidon tur napa melek nggih, mboten turu maksude. Dadi akale niki jalan ngoten lho, mboten sing napa hola-holo, plonga-plongo nggih, tell me, mikire niku rada telat ngoten lah, didadekno hakim mikire telat, mboten mutayakkid, mboten cepet nangkep, memahami niku cara saksi pihak penggugat menjelaskan dhek niki langsung cepet paham. Tek, oh iya, tek. Lah nek ya apa Kensik niku ya napa karepe niku nggih. Wah, kesuwen mangke qadhi kok niku kensik nggih. Wah, kesuwen. Niku mboten mutayakkid. Niku maksude ngonten nggih. Dadi pada akale niku ikhtalla, ana cacate nggih ngoten wau. Pandangane niku rada gak beres, gak bener. Terus disyaratkan juga mboten disebut nonton mriku nggih kudu iso ngomong natikon mutakalliman. Pun niku syarat 15. Sakmangke wa yustahabbu niki kelengkapan, kesempurnaan, idealnya. Lan disunnahake sapa kok apa ayyan zila yen to manggon sapa al qadhi nek cara sakmangke pemerintah itu kalau membangun pengadilan niku fi wasatil baladi ing dalam tengah-tengah negara, tengah-tengah wilayah. Cara Sidoarjo niku wilayahnya batas utara, selatan, timur, barat. Letakkan di paling tengah. Lah pusat pemerintahan itu harusnya seperti itu. Tapi yang terjadi kan seringnya mboten. Mana wilayah yang paling berkembang? Sisi selatan yang paling pesat berkembang, sisi selatan yang dijadikan pusat pemerintahan. Akhirnya kantor-kantor ten mriko kabeh. Nah niku harusnya begitu konsep pemerintahan niku supaya niku adil. Jadi semuanya niku menjangkaunya dengan mudah karena di tengah. Sing kene ya gak ado-ado nemen, sing kene gak adil. Tadi nduk pojok, ya pojok niku enak lah, sing pojok seberange niku jauh. Bangun fasilitas nopo mawon niku nggih letakkan di tengah. Waya jelisalan yen to lungguh sapa qadhi niki gambaran rumiyin nggih persidangan di zaman era dulu. Fi maudhi'in ing dalem panggonan barizen kang ngedeng ketok linasi marang menungso. Cara hakime nek samangke iso disiarno live wonten niku termasuk untuk supaya terjadi persidangan yang terbuka sehingga semua bisa mengamati, tidak ada permainan. Sidang itu betul-betul berjalan jujur, terbuka dan berkeadilan. Jadi fi maudhi'in barizin linnasi kedue menungso la hajibadunahu ora ana penghalang
dunahu arah-arai qadhi. Jadi semuanya bisa melihat bagaimana hakim ini memberi keputusan, sehingga hakimnya itu sendiri karena merasa dilihat, diawasi oleh masyarakat, dia juga akhirnya mboten gampang-gampang berkhianat, nyeleweng, membela kubu atau pihak tertentu karena merasa tidak ada yang melihat, mengawasi. Nah niku bahaya. Harusnya ngonten persidangan itu terbuka. Cara sak mangke nang jero gedung tapi nduk njaba niku dikai layar gede ngonten setiap persidangan itu. Karena keadilan untuk semua, bukan untuk salah satu beberapa pihak saja, sehingga semua harus melihat. Niku kudune ngonten konsepnya niku. Wah, ngenten-ngenten iki pihak-pihak sing terkait kudune ngaji ngenten-ngenten iki. Wala yaqauda, tapi kita ngaji oke pengetahuan ngonten mawon walaupun awak dhewe niku dudu terlibat ten ngene urusan ngonten-ngonten niku, tapi setidaknya niki pandangan ulama-ulama dulu terkait dengan apa hukum dan seputarnya niku. Wala yaqauda niki disunahkan niki nggih, mboten syarat niki. Dadi umpama qadine nduk pojok ya sah mawon, keputusannya tetap sah. Walaupun qadine niku memutuskan di ruangan tertutup, ya keputusannya tetap sah. Mulane bahasae wa yustahabu. Wala yaqaudalan yento ora lungguh sapa qadhi lil qadai marang ngukumi dadi qadhi niku ndak boleh, jangan. Makruh dadine elek ketika persidangan itu dikerjakan fil masjidi ing dalam masjid. Ngene ku menjadi penghalang juga lah nek penggugat atau tergugatnya niku perempuan sedang haid, ya lak boleh tabrakan, atau saksi-saksinya itu bukan tempat yang bisa dimasuki oleh semua orang, maka jangan dilakukan di masjid. Masjid menjadi sentral segalanya, ya tapi gak kabeh. Termasuk maknane hakim la hajibadunahu niku, hakim tidak boleh menghalangi akses semua pihak untuk bisa melaporkan kasusnya, mboten pele-pele nggih. Nah niku kejadiannya kan seringnya laporan bisa diterima kalau ono nopo wonten nggih, nek gak ono nopo-nopone wis gak direken, laporan numpuk disalipi karo kasus-kasus yang di bawahnya. Karena ketika melaporkan kasus niku templeki nopo cek cepet ditangani. Nah, niku termasuk menerapkan hajib, penghalang. Niku nek cara Kanjeng Nabi, ana wong dikei kekuasaan lalu dia menghalangi akses umat Islam, kebutuhan mereka, hajat mereka, nggih niku ikhtajaballahu anhu duna hajatihi wa khallatihi wa faqri. Mangke hajate kebutuhane nang Allah dunya akhirat nggih ditutup karo Gusti Allah, menghalangi hajat kebutuhan orang banyak, ya Allah menghalangi hajat kebutuhannya juga. Niki Kanjeng Nabi warning namane pejabat-pejabat publik ngoten niku. Termasuk wa yusawwi bainal khosmaini fi salasati asya. Seorang qadhi itu harusnya wa yusawwi lan madaake, menyamaratakan bainal khosmaini ing dalam antarane pihak loro sing eker-ekeran niki, penggugat dan tergugat niki wong loro sing musuhan. Khosmun niku maknane musuhan, wong loro sing musuhan. Berarti pihak penggugat dan tergugat harus disetarakan fi salasati asya'a ing dalam telu pira-pira suwiji. Satu, fil majlisi ing dalam tempat duduke. Mboten oleh sing iki dikeki longgo VIP empuk, sing iki beber kloso, mboten oleh. Nggih, teko memberi tempat saja sudah terlihat kalau hakim itu memihak, nggih. Longgoe ya kudu padha. Tempatnya sama, ndak boleh sing siji cidhek hakim, sing siji ado. Niku maksudnya ngonten. Nggih, letaknya, jaraknya dengan hakim niku sensitif. Loh aku kok didekek mburi, sing mungsuku iku kok didekek ngarep cidheke hakim.
wah iki boloan iki. Ngonten mesti. Semua pihak akan melihat itu. Nggih. Wal lafdzi lan ucapan. Nek ngomong karo iki dirungokno suwe dawa, begitu ngomong karo iki sudah cukup. Ngonten titik langsung diwara cukup. Durasine niku ya kudu diperhatikan, ngonten niku sisi-sisi keadilan juga. Jadi dikai batas penyampaian 15 menit cara sak mangke niki 15 menit. Nah, ngonten niku gantian, wis cukup. Nggih. Nek kene ditambahi, ya kene kudu ditambahi. Bahkan termasuk walahdi tatap wajah niki, penglihatan niki. Ndeloke niki gak oleh ndelok nang nggone satu pihak tok, ndelok pandangane tertuju. Begitu nang nggone sesene diluk-diluk. Ya berarti wah karo aku gak gelem ndelok ngene kaya gak seneng ngene karo aku. Sing karo kono didelok terus. Lah ngonten niku bagian dari keadilan juga. Sampai ke sana Islam niku memberi tuntunan panduan kepada hakim-hakim niku. Ulama-ulama biyen wis komplit. Jadi betul-betul kunu qawwamina bil qisti. Jadilah kalian itu para penegak hukum yang jujur, yang adil, yang tengah-tengah. Qistun niku tengah-tengah. Termasuk tidak hanya terkait dengan keputusan akhir saja, tapi selama proses pengadilan itu juga diterapkan persamaan itu, keadilan itu. Niku koyok ngonten nggih. Wala yajuzulan ora wenang, ndak boleh seorang hakim iku ayak bala ing yen to nampa sapa hakim hadiyatan ing hadiah wong kasuse durung mari. Termasuk setelah selesai pun ndak boleh. Nanti akan tersiar kabar, mari sidang sing menang ngekei hadiah. Wah, itu berarti ngonten mesti wis ndak boleh sama sekali. Min ahli amalihi, saking ahli pekerjaane qadhi. Maksudnya dari orang-orang yang terkait dengan hukum yang dia tangani. Nek oleh hadiah teko wong liya yang tidak terkait kasus di luar yang dilaporkan niku mboten masalah, wong di antara umat Islam saling memberi hadiah. Tapi nek terkait nopo mboten angsal. Nah, tapi samangke undang-undangnya malah bagus walaupun dilanggar nggih, karena ndak ada pengawasan yang ketat. Cara pejabat-pejabat publik niku wis dilarang gratifikasi niku lho nek cara samangke ya. Wis gak oleh nerima hadiah baik sedang memutuskan satu kebijakan atau tidak memutuskan niku, sebab kadang-kadang wong niku jauh-jauh hari sadurunge kasuse niki dilaporno dhek wis pendekatan dulu. Wong niku kan cenderung begitu memang, untuk melancarkan urusane niku dhek kudu buka dalan sik. Lah salah satu buka dalan niku yo aksesnya memberi hadiah niku. Baru setelah sering dikai hadiah kasusnya dilebokno. Wis ngerasa sungkan hakime. Sering dikei akrab, sementara pihak lawannya niku gak kenal, gak tahu ngekei. Cara atine menungso niku condonge wis ketok wisan. Nah, maka seorang pejabat ngonten niku bagus niku, gak oleh nerima gratifikasi, hadiah dari siapa. Wis murni mangan teko dhuwit gajine niku. Nah, tapi ngonten kan boleh melarat niku. Wong bayarane pejabat kali kebutuhan pekerjaannya niku mboten nyucuk. Mulane akhirnya golek-golek teko yang lain niku, karena teko gaya hidupe, teko beban pekerjaane niku mboten nututi nek bayaran sama. Cara bupati gak sampai 7 juta lah, bupati niku sliwar-sliwer nyuguhi napa mboten nduk pendopo nduk omahe barang niku kan nggih sering kedayoan tamu-tamu. Niku nek ndak ada tunjangan-tunjangan nggih mboten cukup. Akhirnya golek-golek niku. Semua pejabat seperti itu. Ngoten niku kudu diperhatikan. Tapi nek dasare pancen wonge terus pengawasane mboten ketat nggih, masih gajine diunggahno kaya apa ya tetep kurang nggih. Bayaran wis 100 juta, wis 80 juta ngoten niku misale. Sing ten pusat-pusat niku. Ngoten ya sik tetep kecekel KPK. Sing kecekel, sing mboten kecekel. Nggih, akhire kan artinya tetap boten cukup. Cara awak dhewe jenengan wis sampeyan ben wulan oleh bayaran 100 juta ya napa kira-kira. Wah, wis luwe-luwe, gak trimo cukup. Nah, tapi orang niku ngoten.
Kadang masih ya dicukupi ya tetap kurang. Jadi repot. Gak dicukupi kurang iku bahaya. Dicukupi yo nek dasare punya akses terus pengawasan kurang, penegakan hukumnya juga kurang, orang berani saja gambling. Dene nek kecekel yo nasibe ngono akhire ya. Ndak boleh menerima hadiah dari pihak-pihak yang terkait dengan pekerjaannya. Nah niku sampai dikritik kali Kanjeng Nabi. Ma balul amili nab'asuhu fayaqulu hadza lakum wa hadza uhdiya liya halla jalasa fi baiti abihi wa ummi. Lho kula dikeki kok. Lho kula mboten njaluk niki kula dikeki. Lho, lah nek sampeyan dikeki ku polain duwe jabatan, maka pemberian itu juga terkait dengan jabatan itu. Coba sampean gak dadi pejabat, kira-kira ono sing ngekeki napa mboten? Ya gak ono. Nang oman jajal gak dadi pejabat, ono sing ngirimi hadiah napa mboten? Mboten, berarti hadiah itu terkait dengan jabatan. Pasti orang punya kepentingan dengan memberi hadiah niku. Kecuali nek hadiah rupa koyok berkat, ngoten niku sapa ae oleh berkat. Artinya mboten termasuk gratifikasi ngoten nggih. Tapi nek mengirimkan barang istimewa nopo ngoten niku nggih terkait jabatan. Cara gak duwe jabatan gak ngira dikeki wong. Kanjeng Nabi ngonten mabalul amilina ba'atsu. Ya apa sih wong-wong sing tak kirim tugas iki misale dadi niku. Nek zaman Kanjeng Nabi rumiyin dadi pemungut zakat, dadi amil. Terus dadi amil terus dikei hadiah. Pekerjaannya niku mengumpulkan zakat terus kale muzaki niki pihak wajib zakat niku dikei hadiah. Sehingga kok nek ngitunge akeh anu sampean nelong napa niki lho ngene, akhire nggih sungkan. Lho tapi kula dikei kok mosok gak oleh nerima pemberian. Lho, bukan ndak boleh, karena pemberian ini terkait pekerjaan pasti ada maunya. Sehingga nanti ketika memberi keputusan niku tidak bisa murni. Wong nek wis ngerasa diberi niku jange ngukum, jange tegas niku nggih mboten saged wong biasa dikeki ya. Pasti tegese niku kencenge, kerase niku nangone wong sing gak kenal, gak tau ngekeki niku tega. Tapi nek biasa ketemu, kenal, ngekeki mboten tega. Lah niku namanya mboten adil. Maka dilarang saja. Wonten kan? Terus Kanjeng Nabi waladzi nafsi biyadi la ya'ti bi syai'in illa jaa yaumal qiyamati yahmiluhu ala raqabatihi in kana ba'iran lahu rugha au baqaratan laha khuwar au syatan ta'yaru summa rafa'a yadayhi hatta ra'ayna afratai ibtaihi ala hal ballaghtu mene yo hadiah-hadiah sing diterima karo pejabat-pejabat utawa petugas-petugas sing tak kei penggawean merono-merono untuk kepentingan masyarakat iku yang dia terima itu di hari kiamat. Hadiah itu akan menjadi beban yang dia pikul nanti di akhirat niku, dijalui pertanggungjawaban maksudnya. Walaupun jenenge hadiah, pemberian nggih. Niku berat nggih, wis enak dadi wong biasa pancen. Wis enak pun enak niku dadi wong biasa niku enak. Boten tanggung jawabnya ya wis nang anak bojo ngoten mawon. Tapi nek duwe tambahan tanggung jawab iki, tanggung jawab iku, tugas iki, tugas itu, apalagi terkait dengan hajat hidup orang banyak. Wah niku hisape ya terkait dengan banyak pihak, banyak orang niku rumit. Tapi nek betul, nek bener, nek adil, wah niku nggih istimewa, nggih. Niku istimewa, ndak ada yang bisa mengalahkan itu. Kalau wingi diterangno keputusan adil sepisan atau satu hari dari seorang hakim itu lebih istimewa dari ibadah 70 tahun seseorang di dalam rumahnya. Ibadah 70 tahun sak suwe kaya apa kan manfaatnya untuk dirinya sendiri. Tapi seorang pejabat, seorang pemimpin dengan aturan atau keputusan atau undang-undang yang dia buat yang menyangkut hajat hidup orang banyak secara adil sehingga semua orang itu merasakan manfaatnya,
Oh niku gede istimewa sebab dia bekerja yang beribadah yang manfaatnya itu dirasakan oleh orang banyak. Kan kok idai ngonten al mutaaddi afdalu minal qasir. Jadi ibadah yang manfaatnya itu luas kepada lain pihak itu lebih istimewa dibandingkan ibadah yang kemanfaatannya itu hanya untuk pribadi. Lah tapi niku nek sanggup nggih, nek mboten sanggup ya ojo malah dadi maksiat niku. Mulane ten Safina mawon kan diterangno niku. Gak oleh nerimo tanggung jawab ngelola anak yatim, ngelola masjid, ngelola dadi qadi, dadi nopo mawon yang dia tahu kalau dirinya itu ndak mampu. Urusane wis akeh, kemampuane terbatas, tanggung jawab wis akeh, diterima mawon jabatan iki diterima, jabatan iki diterima, akhirnya gak iso terlaksana nggih. Padahal dia tahu dia ndak akan bisa menjalankan itu, cuma gawe keren mawon. Wah, pengurus iki, pejabat iki. Cara nek ditulis ngoten, ih iki wong hebat iki. Wah, kayak tugas jabatan yang diisi pos-pos iki. Ngoten niku tambah mboten bener. Wis pokok ono sing iso diurusi dia mampu menjalankannya, memberi manfaat di situ wis niku mawon dilaksanakan sebaik-baiknya. Yang lain biar yang diurusi oleh yang lain lagi, mboten diborong kabeh dhewe. Liyane gak kumanan. Dia kewalahan. Karepe oleh akeh tapi malah mboten apik sebab ndak terlaksana dengan baik. Terus Kanjeng Nabi matur, aku wis nyampekno ya, aku wis nerangno ya. Nah, niku sifat tabligh pun. Wa yajtanibu wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah.